buat manis putih kowe. Iyalah. Ana mau jenang kira-kira mana-mana. Eh, ning yo sapa permen. Bu, cuk please. Cuk sapa iki kan ora melu, iki kan nomor permen. Permen. Aduh, ojo jecek. Tangan. Iya, iya. Ulek-ulek sambel mana, Jo? Yeah.
Beli sendiri. Mari ngene ngapa? Anu dolan. Kan bisa apa ngene? Travel. Walah. Aku thank you.
Bubar. Kowe kang ndi kowe? Mayang. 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 Umpetan. Kang ndi ya? Umpetan. Umpetan ndi ya? Kowe nang kana. Tenang. Ada apa kok? Ada keren. Oh, hilang sih juga. Mayang, kau pernah nang gunung? Nang gunung? Oh, sekeren ya, sekeren. S tutup. Tutup ya. Yeah.
Hey.